ae lho ini berarti lagu-lagu apa iso? Dijajal kaya ngono kuwi berarti dia itu bisa, berarti lagu-lagu apa bisa. Coba kalau lagu apa yang kesukaan kamu, Adik cantik? Paling kamu suka? Oh cacing. Oh cacing. Iki bocah kok badokan tok to, Bos? Lah apa to? Lah kok nyanyi malah dading lho. Nyanyi sing paling seneng ya apa? Nyanyi lho. Cahayu coba. Oh cacing ala oh cacing. Ah cacing ya? Ah cacing. Ah cacing bosku. Kelalen. Wong wedok guyune kok iso. Cangkeme. Kelalen cacing kok. Kuwi penak kuwi. Iki jane bocah apa menungso apa diesel lho bocah iki. Kok lha tok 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 ya. Semangat. Ala ala ajo ding. Ajo